Atur posisi.
ya yo ya. O e. Ayo, ayo. A e e. Ya ya. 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 A e
Yo. Ayo. Dulu ya. Ada Bu Guru. Yuk. Saiki sing rada gitu. Yuk. Saya kita main Mas Stefan lagi. Vokal sedang Mas. Yuk. Ya, Horo. Kudu Satria. Iya. Vokal bisa narakan Mas. Iya. Ayo. Yuk.
ya. Oh kaya ngene Mbak. Tiga koyone Mbak Tari. Heeh, Mbak Tari iki Mbak Tari gede kok. Empuk. Kok aku meng cilik. Iki ya dimbok kene iki. Mas. Mungkin itu ditambahi efeknya mana mas? Efeknya. Cih. Pripun mas Gatot dikunjung? Wis apik nek iki wis aku jadi apik tenan nek wis. Kaya ngono kok apik. Iya, menika tasnya wiji kalian kuda satria Iya. mas Gatot. Ingkang mijil saking Ngerandu salam rejo Sentulu Ngerandu Kulon Salam Progo. Rejo, Nji. Menika dalam rangka acara apa mas Gatot? acarane garitan juga luaran. Oh ngoten, Nggih, Nji. upacara adat tradisi lho iki. Tradisi menika nji saben tahun ya mas. Menika saben apa nih ngomong? Saben. Oh. Nek karepku saben dina. Saben dina ya marake ngentek ragat. Ayo karepe iki ngono kuwi. Yes, pokoke Ya tadi bareng-bareng dedonga ya Nduk ya. Heeh. Nek karepe iki ya bendina. Moga-moga lintetanen ya do lancar. Lancar ngrembaka nggih. Dungane apa meneh Mas Gatot? Dongane karo sing isih perawan-perawan iki lek enggal ndek bojo. Ya aja kesusu ngono. Lho nek aku ya ngono tak ngono kuwi to Nduk. Ya kare sing ngrung diae putra ya lek enggal kagungan putra. Amin. Sing wis duwe tambah meneh. Tambah meneh. Sing di bojo Mas. Sing di bojo tambah meneh. Loh, Wah jare oke wedoke jare kunjung kok aku. tambah bojone ngono. Wah, mulane mbak kene rauman lho. Dirangkep-rangkep ngono apa piye? Ah, iya wong Cah lanang ki jan ngalih-ngalih padha wae. Oh jare kunjung ki saiki oke kurungane kok Ora. Piye, Jo? Kamu punya kurungan berapa anyar ini? ning kono lho, Pak. Iya oke kurungane timbang marketing yang dikurungi mau ya. Ah, Adik Kunjung udah punya berapa Dik Kunjung? Wah wis ora hitungan kok. Sing jawab YouTuber kae lho. Pira Mas? Sampean ngerti ra? Duwe 5. Kuwi sing ketok. Sing ra ketok. Kuwi iki jan cilik-cilik ning mentes. Iya ning ya seben karang ya bagus iki ra apa-apa nek. Jan ya. Jam nika wonten Bapak angka kaping Sepisan. sepindhah Mas. Nggih, heeh bapake ya rada cilik-cilik ngene ya Mas. Cilik-cilik Yo wis. ngene iki jenenge regenerasi. Ya, Sesuk wayahe pawange wis do tuwa-tuwa, mbah aku ngono kae iki gek lagi do joko-joko. Wong kae urung wong enom urung sida kok Oh, nom urung sida. Ya Allah, oto. Aku mau Iya. kok weruh ana sing ana gigike urung tukul iki mau Mas. Oh berarti sing urung aku malah ora nglarani lho Nduk gimana. Minggriseni ngono. Ora aku ki oh ya nek ngomong ya apa nenge kok. Iya. Heeh diparingi napa niki Mas Juni? Manut. Oh, cukup-cukup to. Oh yes. Kandhani ya. Oh, full masalah ati. Karena ora dene apa-apa. titemeling Mas sing ning jero kandang hati-hati siap-siap mau ndak nampani. Siap-siap kepancal jaran. Ngono ki ta maksud iki Mas. Lah engko sampean siap-siap apa tiwas siap gerak ngono lah. Iya, maksudnya Do baris siap-siap. berbaris. Sing duwe duit ya siap-siap sawer ngono lho. Aja karo ya ngono ku biasane ngene iki oke juragan Mas tenan. Biasane ngono gandeng ya sesi awal kok ta Iya, Mas. oh biasane do Pak sangune seturah. Heeh dicaki ngono lho. Terus mentek-mentek. Tak arek dik kunjung. Heeh, aku Lah ngenteni iya. ya. Oh ngenteni. Anjir, semoga niki nggene dik kunjung ditambahi malih Mas operator. Cik, oh, cik. Vokale ditambahi malih. Cik, cik, cik. Kabotan. Kabotan. Ngantuk kaya kunjung iki ngantuk. Cik, oh. Cik, cik lho. Cik, sing, cik. Cik, cik, cik. Ya Mas Juni. Durung-durung sih. Sing, sing.
Salin meneh ki rak ya ora cetha ta, Mas. Lah ya ora cetha emang. Iki jane sing jelas sing ngendi ngono. Tek piye sing wingi ketemune rada cilik. Oh, wingi cilik, saya rada gedhe. Saiki rada gedhe. Heeh, sesuk cilik meneh. Sesuk sedengan, Mas. Apa ngono kok iso digemboske ditengono. Ditimbangi. Ditimbangi Mas Juni. Ditimbangi. Tresno kang satu kopak Kiwa sesarnya kakar lah aku bangsa. Bangsaku. Gerongnya sing do mantep kok gerong. Ini Pak Ketua nggak pakai seragam gimana maksudnya? Suhu, sepuh. Tunggal dene, absen dewe. Kuwi tunggal dene, masur aja. SD Nek kae harap maklum kok ya. Bangane nganggo daster terus mending ngono kae. Ra genep. Kaya ebok-boknya rasa jroning ati katekan setya bukan jokon urip iki Ya sing becik. Ayo Le. Asik yo. Ngerani salam rejo.
Ora jane mburi iki ngopo to? Ayo sembuh kae saja. Sodoman kau tak senek burung to nggih. Sembuh, gumun aku ya. Kok le sumringah ngono lho. Sing disawangi apa janjane? Iki Mas sing jadil yo ngati-ati iki manulang kabeh iki nek kesenggol kok ambruk. Kesenggol ambruk iki. Timbangi Ceng. Ditimbangi. Ayo tak timbangane. Jane nek kudune diimbangi. Ditimbangi apa imbangi? Berarti nek sing lanang nengen sing wedok melu nengen ngono ya. Kuwi jenenge ngimbangi to. Mas iki Ben ora jomplo. iki ra ngempon nengen kudu oleh. Iki ngono pancen ra cetha. Ora genar ngalor apa ngidul. Tresno kang Lerek kompak ngene lah ya seneng tenan ya Mas. Dadine iki iso nulungi kene. Iki mau dimasakke apa to Mas Jun? Oh kupat tahu. Mula ya mula. Ya Mas, ya Mas, ya. Ya Mas, gongke Mas, gongke Mas. Goyong. Udah Satrio. Ngalamun ing ati. Ngalamun ing ati inggih menika panyuwunan saking Mas Juni. Mas Juni. Oh, Mas. Nggih, sampun nggih Mas. Kok jaluk sijine monggo ya. Imbang ana katresnan ki genep 100.000 ya ta. Waduh. Iki cerita apa ngopo iki? Nek nganggo topi rada miring-miring iki lak ya. Kok berulang kali ini bonangi mau piye? Sih. Iya. Iki diatur ke apa meneh, Mbak. Lah sampean kok sing linggo sing akan sapa, Mas? Ayo ngadeg sithik kok. Aduh. Iki jane sing seneng nang tengok ngadeg iki jane. Lah ya ora apa-apa kok ya jenenge botane kudu ngadeg ya ngadeg. Model ngene iki ora jamone. Heeh, napa malih Mas Juni? Iya. Marep manut sampean Mas, ayo. Ayo manut sampean. Iki Mas sinten? Mas sinten? Mas Miko. Miko. Mas Miko. Kasih apa, Mas? Ayo. Ya kalau ki nganu ngene iki lho. Ninggal katresnan. Iya. Sesuai dengan Kisah. Biasanya apa sing terlintas ki sing Ayo, biasane ngono kuwi. Oh, balen ora sida mulane ninggal ngatresnan Rumah aku kok apa-apa kok lagu wek curhat. Iki pancen trah cidro kabeh kok praga iku gumun Aku ora kok. Ketoke mewakili ati ketoke. Biasane kok nek Suraja bedone soalnya karena rasa ditawani lagune. Nyeleneh dhewe. Semoga Mas Miko tinggal katresnan. Kuda Satria. Ayo Dik, nolong Progo punya. Radu Dik.
Sapa iki mau? Garapan aku. Sapa iki mau? Sapa iki mau? Sing ngendek iso tembung barang iki. Heeh, ora apa-apa iki. Gimana Pak Dokter Hantu? Gimana? Bekerja dulu, bekerja. Ayo bekerja dulu. Ji, Sugeng Riyadi, THR-e pundi? Kok ketoke kene melu kono kok, Dek. Ayo dilong saya. Tarik rumiyin nggih. Heeh. Kudu Satrio. Woi. Ayo. Yo. Selamat. Yo ya. Yo. Yo. Ayo Mas, manut wae Mas, ndak loro yo. Iya.
Kondur, kondur. Mundur. Iya. Bila meneh. Pamangi Juni kan. Ben rekasake Mas Juni. Selamat. Selamat. Iya. Selamat. Rahayu. Kondur. Sing ngajari ya Juni ya. Yo. Pengendang karo bakul demit nih ya iki Juni iki. Yo. Lah kan kono dedengkote to Mas. Iya kuwi. Iya. Yo. Banteng. Iya. Kondur. Kondur. Iya. Ayo kondur, kondur, yo. Kita rodok bunga. Mas sampean kok rodok sumringah ngono nyapa Mas? Bar kelegan apa bar nyapa apa bar oleh tampa dhuwit? Apa kepiye? Heeh ta. Lah sing dene iki rene lusut-lusut ngene jeng. Udah kebantal ngabeng nganti. Bar kelong wingi bodo wingi ta. Apane kuncung kuwi? Ora tau turu. Oh, turu ya. Oh, ora tau ya. Heeh. Iwang ana Mas Kunjung iki ketok iso Mbak Tabot wae iki. Heeh, sing ngene Mbak Tari. Mbak Tari. Oke. Mikir sama Mbak Abot ngono lho Mas. Heeh, iya. Itu wangi ngono nek kabotan sana. Yo. Heeh, Ci. Ije mbok pilih wonten pamundutan lelagon monggo. Sesarengan Kuda Satrio saged. Kuda Satrio. Mbak pilih wonten sing ngajeng ngecak-ngecakne THR sumangga. Iya. Wong jenenge nganu apa jeneng ya Mas? Nyawer sinden iki ya ngibadah. Niki nek biasane wonten niki mboten meksa. Biasane wonten. Namung dereng kadose Pak Kadang. Biasane mung durung. Dikasih apa sing rada gumyak sing dumyak. Sing sekawan apa nih Mas? Oh ije awan. Ki biasane nyawer. Apa Mas Juni? Mas Juni nih lho Mas Juni. Iki lho kok ora tok videone ngopo? Biasanya gagel yang ngirim kecoan. Ayo. Di apa di scrap? Di scrap jare, di scrap Mbak Kari. Scrap Mas, scrap ya, bukan subscribe tapi scrap. Heeh. Nyuwun apa? Aja nyuwun bojo, ora ono. Nyuwun apa? Oh, tambah. Kurang ajar ayo ngene kan dadi tambal ban lho Mas. Kok anjir kok iki kok wong geseng nanggape ora ngatur kok kowe ngatur. Lagu tambal ban Mas, ngene tambal ban. Oh, Mbak Tari. Dalem Dik Kuncung. Saking wingi wonten pantunan lelagon. Napa? Jenengmu. Jenengmu. Jenengmu dhewe. Jane dereng KTP ku ning ndi to? Kok anjir jeneng abange ora kok. Jenenge asli. Oh. Yo, Terus Lestari. ana sing nambahi barang ya. Aku wingi kae ning kono ganti iki. Aku meni ora aku kok asing banget iki ngono. Aku jek kenduren lho Mas tekan ngomah. Isih ditambahi kuwi. Nah, Mas Juni ya. Ya dikai. Lestari ngono to. Yuk. Kudu Satrio.
dadya ngembange ati Satrio asli semua dua tak judi kan ada yo oh ya Barengetan saka kulon balik kulon ke kidul balik kidul kon dhuwur balik madhuwur. Oh ya, yo. Oh ya. Yo. Ya Mas, sekali lagi Mas, yo. Setan ora doyan, demit ora dulit kondur. Bururu. Oh ya. Ayo. Kunjung. Wes Mas. Walid nak putri boleh? Wes.
Iki jenenge iki ler-ler iki saja rada sepuh gitu. Oh iya. Delo-delo ler, delo-delo. Faktor U. Ya Mas. Heeh, sing ayem wae Mas santai kanca dhewe kabeh Mas. Iya Mas, dikasih apa kene sing duet kene Mas men. Oh didueti Pak. Heeh, wis. Bulan balen wae. Bulan balen iki wae. Wes. Balen apa ya nek kowe golek liyane nek. Oh nek ora mungkin ora. Ora mungkin balen ki ra rasudi ngono nek Suraja. Golek liyane. Iya kene. Kene nduk. Ayo jeng tari. Yo tari. Aku udah ora krungu, salah ngomong ke rondo-rondo. Oh, ayu ning rada budhek iki. Sapa iki mau sing muni rondo iki? Ora. Kowe kon nesu bae to rumah saku ora keturutan. Iki kowe tambah seru, Nduk. Mosok? Heeh, wis. Serono mulane bengkok wis. Saiki wis ora ya iki. Wis ora iki wis duwe wae, Nduk. Wis tanggap Pak ya. Heeh, ming kacane sayange mikir ngundang aku dadi ning yo. Iya. Alumni to, Mas? Heeh ta. Alumni. Wingi sedelo dadi ece saiki duwe. Ya rada kemati to. Iya. Sida apa ki, Mas? Manut. Sida apa? Hah? Oh iya. Sida duwe bojo. Sida balen wis. Balen. Oh ya, balen terus sing endi? Ya kisah meneh. Kan selepan duit janda. Kodame medhun kodame teko iki. Gue celeng Mas, gue celeng. Kok celeng endi? Jam-jane aku wis rindu. Masa? Wis rong taun lawase ora ketemu. Iling-iling jamane semono. Runtang-runtunganane ora ono liya. Ora kene ra melu ra duwe. Ayo goyang ora toyo nganggo tek-tek kecemplung kalen. Timbang goledi enak alu balen. Go! Wes dadi anteping kalbu tak belani jiwa raga tulus ing ati. Ayo sabar. Iya. Sejarengan Kudu Satrio Krendu Salawrejo Sentolo Kulon Progo. Ngayu Jokarta punya Jo. Sesuk iki aku mah dadi mengkhawatirkan iki lho. Jan-jane aku wis rindu.
ketoke rondo jebul kowe karo wong liya. Ora yo. Ora janji piye ya kepengin. Ora toyo nganggo deklek kecemplung kalet timbang golek di pena alu Balen wis dadi antep ing kalbu hendak dilani jiwa raga tulus ing ati Balen wis dikasih. Oh iya dilong sik ya Mas yo. Yo. Sak lagu meneh. Sak lagune. Oh ya wis. Apalagi monggo. Kombo ati. Aku ora loro kok tombe. Kayak iseng selir-selir. Ora loro ati kok tombe. Iya. Peter Sumilir. Oh iya, Der, ayo Der. Mawar kuning. Karo kembang cempaka ora. Monggo. Oh iya. Ya Mas yo. Cik. Wasik kudu satria. Dua. Jeng melu aku diluk ya, Jeng. Ini Jeng. Terus. Dulu maju. Maju. Oh tuh. Iya. Gua dikira ada Guru lagi bandung. kok ya. Kunco. Nomor nembus hitung lintang sesulung padang rembulan takune ono nganti si panjerino tak titipi hitung teget ing jatuh Parli Berosa Rino bengi wayang beda mati Sing terto asa upomo kapan boyo aku bisa gegem lintang rego endahe rembulan aku samper Kudo Satria hey.
pipi hitung tegar jantung ayo Bu Guru sini dong. Rino mengi mebayang kumrito hati Singocerto saupomo kapan boyong aku bisa gagam lintang renggo endae rembulan samar kuatiran mutok capek luka-luka ketiriku Kudo Satrio Yo. Yo
yuk. Huk ya. Ayo. Jos. Ayo mas. Yo. Yeay. Sama. Yo. Ya. Sama, ini udah kecap sikil lah mas. Yo. Iya. Yo. Oh yeay. Apa? Huk ya. Ayo Mas Gatot. Ayo. Oh ya, ayo dong. Yuk. Hoi. Bra. Bali urung. Bali alamatnya ngendi terno ya. Sampun. Ayo kondur. Habiskan. Yuk. Huk ya. Nyono ya. Selalu. Ya. Ya. Ku sing duka kang gumelut. Aduh, sakit mas. Sakit. Huk ya. Sekali lagi, tarik yo. Isi mas, cicil ya mas yo. Selamat. Mundur. Tamaliwa. Jodoh kasar mas. Yuk dibantu yuk monggo. Yuk bagian angkat-angkat yuk. Kadereng kemidul siang wijen bagian malik kula kakonco kudo satrio. Ingkang mijil saking Randu Salam Rejo Setulu Kulon Progo. Wonten ing siang menika kepada para sahabat Panglipur tetap nyondholan tangan susah benging para pamirsa Pietro Mati Usara Kira Kula Mugi tansah kinaringan ayem tentrem sedaya paripurna samangke.